Nabi Khidir niku ngantos sakniki tasih sugeng Pak. Kula pun asring matur, wonten sekawan nabi ingkang tasih sugeng ngantos sakniki. Sedanipun benjang sareng icalipun Al-Qur'anul Karim. Sekawan nabi ingkang tasih sugeng setunggal Nabi Idris alaihis salam tasih sugeng. Wonten emperane swarga Nabi Idris niku nampi tugas saking Allah damel penjahit jahiti kelambi-kelambi calon penghuni surga. Ping kalih nabi ingkang tasih sugeng inggih menika Nabi Ilyas alaihis nampi tugas saking Allah menjadi penjaga keamanan daratan. Mila jenengan sebagai petani ampun supaya perbanyak baca Fatihah untuk Nabi Ilyas alaihis supados pertanian jenengan dijogo dening Gusti. Lumantar Fatihah dhateng Nabi Ilyas. Ping 3 nabi ingkang tasih sugeng Nabi Isa alaihis rumiyin dipun bledik-bledik dipun pejahi lajeng dipun slametaken dening Allah. Nabi Isa dipun angkat dening Gusti Allah. Wonten tiyang sing wajahe mirip Nabi Isa asmane Yudas. Lah Yudas niku sing dipenteng sing disalib ngoten. Niku tiyang sing mirip Nabi Isa sanes Nabi Isa. Nabi Isa mboten dipenteng ora disalib, diusarna dening Gusti. Mbah Idris ngendika kae donga Jawa kae kiai saka para wali. Wali orang ngarang dhewe saka Nabi Khidir alaihis salam. Nabi Khidir niku Pak ngantos sakniki tasih sugeng menjadi keamanan air niku lautan, lepen, terus banyu-banyu kuwi jenengan gawe sumur kok angel metu banyune. Fatihah Nabi Khidir nggih mboten niku. Malah wonten kitab tafsir sawi dingendikano man hafidho ismal Khadir wasma abihi wasma kunyatihi mata alal Islam. Sing sokongi apal asmone asli Nabi Khidir, apal asmo ramane, apal asmo julukane, sedo netepi agama Islam. Kula jenengan kabeh niku paling seneng kapan sedane netepi agama Islam. Niku diapalke Abul Abbas Balya bin Malkan Nabi Khidir Habibur Rahman. Abul Abbas Balya bin Malkan Nabi Khidir Habibur Rahman. Abul Abbas niku julukane, Balya asmo asline, Malkan asmo ramane.